Sore, kakek Barcelona, Barcelona. Duh, Mimi kajinya hari. Ayo mangga Bu, dimulai mawon. Si. Diatur kangge baris lanang baris wadone spesial khusus kangge keluarga besar Bapak Sukardi Ibu Wantina. Pantes di sawang wadon lan sumpinge kembang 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 wijaya kembang wijaya sing dadi wadon karo mawangi bari joget mah bari joget sing paling eman sayang dewe sing ditembangi mikmine api dewe ora lali minangka wong taman sari adure mangan mimine api aja lali selawase mimine api aja lali mas majikan tua arep sapa mani arep sapa makan melasi arep sapa maning kang mani mimine bunga siji mimine bunga yen dudu mah mimine bunga ora lali sarang mimine bungane keding mimine bunga mi digoyang mi aja lo kelamun sarang mimine bunga wong sing paling eman mimine bunga sayang aja lali mas lawase adu noktri sing paling ayu noktri sing paling gemblang dewe noktri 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 sesampun mamatur kesuwun noktri du noktri ma aja lali tambah lawas tambah kece
Mimi siji, Mimi ne Epi, Mama ne Bunga. Tambah keedanan. Eh, makaji sih beli pengen sawer, makaji. Ya Allah Gusti Pangeran, joget baya. Bari joget mak aji ne bari joget sangka jodoh mak kena mari mimi kaji aja putus wong meduluran eh mamane Epi mani mamane Bunga ora lali sarang majikan tuane keding mimi kaji eni kang kaji warna senok dokter sing paling ayu. Lali majikan sepu dewe dilajeng masih ayo Bu dilanjut Mimine Epi mamane Bunga minangka wong sing paling eman sayang dewek Mimine Epi mamane Bunga bayang matur kesuwun kangge keluarga besar Bapak Sukardi Ibu Watinah.